Jenggring bisa jenengak bae sirang arpa-arpa bae sirang kunyuk krungu beli Angger Prabu Suyudana masyarakat negara Kristinan yang setama dudung di sekarnyu sirang masih dengak bae masih ngarpa-arpa bae sirang iya beli ngarpa-arpa bayaran padu preleke bae Rona aja ngimpi sirang kepengen nguasai negara Kristinan setama negara ini negara Gusti Pandawa kang berhak dadi raja ning negara asli Gusti Bimanyu nyarat dadi bagian sira wis bisa ngalahaken Gusti Sridana sampe di mana tetep kang dadi raja ning asline kudu Gusti Bimanyu kudu bagus nyeluk modar sira setama wis cek suwen si Karnyu sigra diusir yen nglawan dipodari cungkring kenting dipateni ayo setama supaya gage sira keturutan dadi raja ning negara asline. Ayo, Karnyu diusir, Cungkeng diusir. Manggil emang, sabar. Dimanjuk maju. Dimanjuk diutus. Ning, raka pendawa, kongkot gugat negara, Kastina. Singkang pangan di. Dimanjuk siap. Dari raja di negara, Kastina. Siap. Ya, siap syukur. Mas Kimus Masudin sarang mas harie kedin minangkane sakitnya dong-dong wates jamkin kang dadi raja ni Ngastina Bimanyu dadi raja ni negara Ngastina tak pasakan kekuasaan negara Ngastina ni Bimanyu kang berhak dadi raja ni Ngastina ku Bimanyu sebab Bimanyu ku putra pendawa wakil pendawa negara Ngastina ki hak miliki Bimanyu tutu hak miliki Aswatama tak pasrahkan nih Bimanyu. Astagfirullah, walu-walu baru kenalkan. Kunyuk. Lagi ngoteng apa sih aku setama? Keranjingan apa sih aku kunyuk? Oli berjuang ke dereng-dereng tanpa berata ke dereng-dereng di nak-nak nih Karnyu. Beli sih aku. Ayo dijaluk manik. Sira kang dadi raja ketereng-tereng dibelani wong tua Jukel Manik sambil njaluk tulung ning jarungna kanggo tapa sedati wong sakti wis bisa ngasoraken Korawa Angger Sundana wis kari nangkring dadi raja pinak nang ning Bimanyu kunyuk sira apa pan sira mama keputusan kula tetep kang dadi raja Bimanyu lunga sira dengak bae kok ngenteni apa sira lunga negara Gusti Bimanyu kok dipikir kaya wiran kaya lingsem selawase lan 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 perjuangan ini rakyat musuh mene-mene bahaya sih aku ya wis kari nangkir ngebe dadi raja ya dinak-nak ning si Karnyu setama eling setama mama justru kula iki eling kula sadar yen negara Ngastina iki dudu negara kula negara Bimanyu kang berhak dadi raja ning Ngastina ku Bimanyu mama dados tetep negara Ngastina kudu Bimanyu kang dadi raja corona wis lunga sira lho sira mesti dengak bengong ngenteni apa sira lho ayo mangan wis sira lho ah lunga amun di lunga tak buntir ndas sira lho lunga apa arep-arep apa sira kang dadi raja dudu setama setama iki masakan Gusti Bimanyu kang dadi raja bakal Gusti Bimanyu wakile sun iki wakile lho nah dadi amun sira masih dengak ning kene belum ngenteni tak usir ning sun kurang ajar sira kok setama gak sakit hati ning wong tua gawe nyakitin perjuangan ini wong tua saya kok kunyuk sih orang kena dibelani saya kok sutama matur kesun kang demang kang nano kang diki kang polo mas kien selong kang demang kang nano kang diki kang polo mas kien selong papa ede piye kedik eling eling makan thank you.
layung sore padang esok kaya katon saklebat kaya katon saklebat kunan kunan kunur kopai waduh nana ajang sok langkung Kang Demang, Kang Nano, Kang Diki, Kang Polong, Mas Kinclong, Mas Saduri, Aatomri Papa Yonis, Papa Firman, Mama Wulan, Wong Pecik pasti ketitik Esok nakir, sore nakir, sing ditakir, bodoh klasa Esok mikir Mimi kuwiyo mas sore mikir Esok mikir sore mikir sing dipikir Sing dipikir anggar baik Anggar baik Ora romas Sing ngalan punika kang sami sami wikanda Paingan si paingan ini sendiri yang ngerti kok apa iya apa setulus apa ngenakakan negara ngastina nih Gusti Bimanyu udah di wonge si wonge si wong diin wonge si wonge si pisan baik Gusti Bimanyu paingan si paingan berarti ya Drona ku rupa-rupanya disangkai setama bener Aisnya Ngasihkan duduk salim makaitan ku Awite lo beri yang setama bener lu mendih setama bener Lagi tapa berata ning gunung Indra Tapa berata Luru apa ku nih setama Kepengen sakti Toli bakalnya pirang tahun Yang ayam bu beli tanggung jawab bikin wong ayar ini pikiran jadi setame masih tabah berata tutu hari Gusti Arjuna ku murid Drona masih ning guru ku membodoh padu murid di karpe mama guru mulane tak akal rekat aja mengkonon padu gage gelis keturutan ya bagian gelis keturutan kan ning akhir-akhirnya sih yang kira-kira Gusti Bimanyu kang dadi raja ya wis bagus Bimanyu kados pun dirang ya wis iki sementara negara Ngastina sira kang kuasa gage tekaning negara Ngamarta bantuan sedulurmu giatut giatsa sebab ning Ngamarta gora gagra Ngastina wis cukup aman terkendali mung Ngamarta kang kudu dibantu dadi Kurawa wae balas secukupe bantuan negara Ngamarta maka ten sumangga gagene Ngamarta emang
gunung-gunung digawe sawah angel temen, angel temen. Bangunane durung durung digawe sawah papai oki. Sareng mimih kuyonge kedik durung-durung digawe sangat koyang pisan dilakonane. Isuk nakir sore nanti sing ditakir godhong kasar. Esuk pikir sore mikir sing dipikir kang demang kanano kang diki kang polo mas kinco. Masa dunia tumi orangnya rumasa bos tarup cisaan kang darasono sampun lang. Sareng papa depi kedik papa ayo Krisna manis manis lenrang banyuning kacang enak pisan ucap pamit mama jeroku enak pisan ucap pamit kecepa wonten dateng ing patapan atas angin kesabaran angin yang kumbayan saking negara Ngastina karena kecewa dateng putrani yaku Bambang Aswa sama masyarakat negara Ngastina yang dimanyu dolos dan yang kumbayan saking Ngastina sewan wonten dateng wangat tuanipun kang wonten dateng ing patapan atas angin kesabrangan jadi ku resi gonjaka Bang Diki sereng bos pitike kedip kang demang sampun lali kepriyos saksana atur ning dangyang kok Nen. Ajo mak nen. Ajo mak muni nun-nun gedeng kok. Antem bae sira kundang-undang lho. Apa sira nangis kaya bocah lembut kok. Wong wis tua kaplak dari pendidikan nangis nyiyang kaya bocah lembut jaburane ditotol ning ayam nyiyang kok. Ya ngamang kang terang-terangan mama ayo. Mamang, apa sih teka-teka nangis ngeranggung kaya? Mas Nano sarang bos misjai gedik saking kedong-dong ringgit Mas Nano bos misjai gedik. Ma, kula lagi sakit hati, Ma. Sakit hati? Ya, Ma. Sakit hati sih, di lelaran yang demenan lah. Sanya semua. Jadi sakit hati kenang apa? Anak kula putune mama setama. Nang apa setama? Ma, bela-belani kula setama wis kurang ajar ning kula kuma. Istiwa sekula ku ngakal ngereka daya nyeluk-nyeluk ning jaruna. Kira-kira setama bisa sakti mandra kuna. Bareng tapa berata wis dituruti ke keprawidan bisa ngalukakan korawan ngalukakan anggir sultan ijo rokok sendek pembuhan yang tegesarkan janji kaging ibarat uang kepengen dedok sekali prokebal ibarat uang mangan dari puluh kebal kumak negara Ngastina dinak-nang di sikarnyu mak nang ning dimanyu nggih mak kula sakit hati ning setah mak kudu bela-belani bocah kula kurang ajar
orang ngergani ning pengorbanan wong tua molak malik awan bengi wis berjuang wis kari enak e bae pangurang ngur negara Ngastina dinak nang ning karenyu cuma priyen putune mama mengkono niku mah dingin ada anak kang ora beres sedikit tapi saya tamang masyarakat negara Ngastina ning dimanyu sirene kegawan janji papai oki papai deti papayu kegawan janji coba abis tipe ya kulan jaluk tulung ning Jaruna kira-kira setama bisa nguasai negara Ngastina jari Jaruna kudu sakti dingin kudu prawira dingin sarate kudu tapa berata ning gunung Indrakila jari Jaruna beli kudu waktu tetahunan sejam dan cukup setama dijak ning Jaruna digawa ning gunung Indrakila durung sejam setama mustaka ngakue uwis kasil diparingi ning Betara Indra ilmu kesakten kadik jajan keprawiran tek tes tek coba ku bener mak bisa mabur bisa ngilang bisa mendem setama ku terus langsung tek jak ning Ngastina berontak negara Ngastina korawa Ngastina kala anggar sigana taluk becit pasti ketitik punya lapas di ketara negara Ngastina harus dipasrakan yang setama iku mah setama masrakan yang si karenyu kukang gak dikecewa aku laku mah dingin ada si Reki beli waspada si Reki percaya yang setama iku setama bener ya percaya mah dingin bis ya Jereki arane ketipu sih, ketipu pripun mak. Terus maksudnya mama setama kudu setama bener. Habis ya, mari sira percaya mama wis dikudu ngomong maning ayo dipiliki ning gua Gunung Indrakila setama masih ana bling kono ya. Ayo mangkat beban karo mama ning gua Gunung Indrakila. Mangga ayo dibuktiaken. Mangga kang teman kang nanok kang diki kang polo mas kincong sampun setamai masih anak ni kene mak. Biaran sirek tu kebo bodoh ketipu sirek. Ini setama ni Ngastina ke setaman di sirek. Gua anak kira gua masih sedak kebel lo. Lo kan gua masih sedak kebel lo. Macam. Tapi setama kulai gua masih anak ni kene mak. Ya biar ni anak kira setama biar ni. Kalau setama kang Ngastina si siapa mak? Dah yang bu teman setaman di gua ni. Kira-kira kena ditipu tua-tua aku masih goblok guys betulan wis bukan sama mati korban jiwa sutama wis lukar sutama lukar wis lukar saya sedak kebanyus percuma kulai durung tuntas mak Betara Indra durung mudun mak wis mudun patah kira kejeluk dah siroku gelem dikerjain Jaruna siroku jare rakati pati Arjuna yen Betara Indra durung mudun ngupai sorot sama aja lukar mama sing ganggu bae mama sih tetapan durung beres durung kasih wis digugah sama wis percuma siroku percuma Betara Indra sampai kiamat dan masa teka wis percuma sira ku dibobodo ning Jaruna ku sira dibobodo pripun wis percuma bisa jadi terusaken mah
boleh durung sakti mah wis aja sakti-sakti maning wis. Ayo saiki langsung we berontak langsung ning negara Ngamarta. Dang larak nyaur larak utang pati bayar pati. Ayo mah gotrakakan murid atas sang kesabrangan mah. Luruk ning Ngamarta. Ya, murid atas sang kesabrangan kabeh. Ayo saiki mangkat ngluruk ning negara Ngamarta. Mangga diiringi lagu Udar Gelung saking papayana. Udar Gelung lagu wajib. Bos Pedro. Uga saking nggih Bang Diki lagu Tanggung Gaya. Ya. Yo Mas Mayaka. Sepining pulang ramya-ramya kelip piku mintang gemercike ombak laut losari ning kono papayu wong loro mengado kasih langit mendung cuaca mendukung hasrat pelita bendung sampai rela demi cinta Udar Gelung kian bingung ningati rasa kedukung berganti awan langit mendung dadi kumbang jalan nyesep madu langsung hilang bengi wisdi ganti awan papai ambuni suka triwulan kerasa sejuk sekian wis dadi kersan nasib kembang gerobak layu mukur pinggir dalam kumbang jalan sekian ganti pasangan sepiring madu kasih kepala basah cita-cita yang kurang laksana karena nokang demi korba harta benda sing penting asal setia kang diki aja melangkang diki konyawati bulan lagi mikir kan diki kan nano tambah lawas tambah kelingan karo kekasih pocahan tanggung gaya khawatir jatuh ramane priben lamun anak Bogor bagian tekun asal kesohor Pribela anak Bogor bagian tekun asa
Mung gaya kang Diki kang Nano yang ditawa kang Demang. Iki wis dadi raja di negara Ngastinamu. Cape Gusti Arjuna ongkon bantu negara Ngamarta. Karena cape yang dadi raja ning Ngamarta iki sampun Gusti Karitgaca. Iya. Oh. Sekiyen Gusti Karitgaca sementara kang diangkat dadi raja ganti kelungguhane Gusti Dharma Kusuma. Oh. Saiki negara Ngastinaya aman. Karena wis dikuasai ning Gusti Dimanyu, negara Ngamarta wis aman karena dikuasai ning Gusti Gatotkaca. Artinya senajanan Gusti Suyudana lengser ke Prabon, negara Ngastina dikuasai ning kang duwe yaiku Gusti Pendawa kang diwakili ning Gusti Dimanyu. Negara Ngamarta senajanan Gusti Dharma Kusuma lengser ke Prabon, kunangin masih bisa diwakili ning Gusti Putra Pendawa ning Gusti Gatotkaca, artine beli kebuang-buang. Lamun je Gusti Dharma Kusuma arep diangkat dadi raja negara Ngamarta maning kaya beli angel sebab beli ning wong sejen. Oh, uga negara Ngastina. Yen Gusti Sidana masih kepengen dadi raja ning Ngastina, ya beli angel kader mana mene. Hari wong Ngamarta sih digawe gampang bae mas angel. Nanging jare Gus Arjuna ngati-ati karena kang dadi raja ning Ngastina iki wong nom, kang dadi raja ning Ngamarta iki wong nom. Mulane kudu saling bantu, membantu, saling kerjasama. Negara Ngamarta butuh bantuan Ngastina membantu. Negara Ngastina butuh bantuan Ngamarta membantu. Ngarane ge wong karo sedulur. Saling bantu, membantu, memperkuat kedaulatan ning negara. Matur kesuwun Rai Angkawi Jaya sikus sowan mriki. Iya. Sing aja kula dugi mriki ajeng ditumut bantu damel amaning negara Ngamarta. Matur kesuwun. Sampun mriki wonten sinten sedasa mriki. Ah, sampun mriki wonten. Thank you.
Sertama kurang ajar sih. Siki inget akibatnya kerja. Mas Kinclong sarang Mas Sadur yang kedik Mas Tommy Papaya Nis Papaya Firman atau Mie Kedik. Bagian kita mainnya kan ini lagi. Tak terusakan perjuangan ane sampe tekan ngendi? Anggur-anggur kang diangkat dadi raja ning Amarta wis dadi gaca. Kang lagi diarep-arepaken kalana dewaning rong.
bongkan yen ora dipasarkaken kekuasaan negara Ngamarta ning kacungkelane dewaning rum tekurak-urak negara Ngamarta tekerusak sekalian bang agesro adah heran atus-atus kuana bae alangane kuana bae rintangane semene tentrem-tentreme masih ana bae gangguan atus-atus heran tiba palone goring sing ora disangka sangka dadung wis aja kepalang anak murid saking patapan soka jajar lima saking atasan keseberangan kabeh hoy sigra Ngamarta dibikin lautan api kuat dia balat tunjung malang aja kepalang durung renak durung sidara seneng ati yen anak isun kacung kalana dewa ora keturutan dadi raja negara Ngamarta sigra dirusak negara Ngamarta sapa kang dadi raja ning Ngamarta dipo dari krungu ayo bikin kiamat negara Ngamarta ada satu sigra thank you.
Lambi abang. Pantes temen yang bisa mengsingkat pun kaya kaya dewa pemudun singkahnya dengan kang Diki mamai adat wonge gagah perkasa langkah badane sun kemuda sampean sini apa mati kang Adam yang bis ngangguk kelambi apa mamai Diki gawe gawe seneng hati pola tadi kegeban bang Diki garep ngomong papa Yoki sun marani masih wira nih sampean kelambi tak seneng yen kula dadi jodone awan bengi ati kula kebayang bae ning sampean wong lanang dadi pucen papayu langkah padane mung sisi cuma sampean wayang temen lamun kula pikakon ati gredes rasanya les sun ketua dipisah diilangake tetep bae dimen bang perasaan kekalian sekila beli ketemu kelingan kenang sumpane kebayang ning bang Diki mengkene temen rasane depan wis ana sing duwe kelingan kenang setiane kang kula ngerti sampean wis duwe rabi tapi kepriben kula ora bisa kelalen kang sing percaya kula sampean cinta sedina sepisan tulung kula tilikan jan ora kita kawin tapi ikatan batin kula rasa prihatin kelingan janji kanding jalan Raden Abimanyu pinggang rendon duwonten dateng Raden Abimanyu nggih punika maneneng Prabu Pandu Dewanata kondur ing kahyanganipun mali kang rendon ing gatet-gatet nggih punika nggih Resi Begawan Palasa ingkang ngrendon Aswatama nggih punika Batara Kala
Kangeran Beningdang yang tomba neng di punika sang yang rancasa. Kangeran Beningdang resiko jaka sang yang kerangba. Madinin sang di pati arjuna. Sedine sami sirna sampun. Sirna yang para mungsu sedaya. Sampunnya para kadang sama sugeng basuk sedaya. Surak-surak ini hamba liat ngamarta. Rame-rame lir umi yang surak.